dene jenengku Wara Sembadra. Iki anakku lanang Abimanyu. Inggih bekti kula kunjuk sang wiku. Iya Raden, sampun kula tampi dene kula menika ingkang dados pangarep wonten ing pertapan Widara Payung mriki nami kula pun Widara Sekar. Ing mapan wonten wingking kula wujud raseksa menika cantrik kula namipun Widara Geni. Samangke kalilan kula cumadong dawuh wonten wigatos menapa rawuh wonten ing pertapan kula mriki Raden Ayu. Penemban ndak rewangi munggah ana pertapan Widara Payung mergo aku ngrasakake hawa ingkang tentrem kahanan ingkang asrep. Aku bisa mawas lamun to panjenenganmu ki Brahmana ingkang putus. Yen pancen ana lilaning penggalih anakku Angka Wijaya ya Abimanyu iki bakal ndak suwitake ana ing pertapanmu kene Jayamrata gerbuten aku. Ayo sayuta mara saketi wuriampian kaya wong njala rebuten kaya menjangan mati. Abimanyu sing bakal ngadili para dewa sing wis menceng kiblat. Dewa kuwi bisa lungguh ana dampar kadewan merga disuruh nganggo swarane para kawula. Ning nyatane bareng wis dadi dewa, wong arep nyiksa rasane wong cilik merga kowe mung golek mareme pribadi lan golongan. Janji Kakang Gatotkaca karo ibuku Srikandi ora nduk entasake saka kawah Candradimuka. Kayangan tak gawe segara geni ing kene dalan patimu. Pak. Weh. Wedian. Pak. Wah. Aduh yo. Wah. Pak. Wah. Lo. Weh. Wah. Hot. Manis lirengi rogo Gusti. Saya dalwara rasa biar lintangku medap Disti sunyo tengah wengi lumprang gandaning puspita karengjuaning udyanira surya Sanghyang Candra nedeng purnama sumunar nyaring liling bawana Kartika biar sumunar ngrengganing antariksa
satemah mimbuhi endahing swasaning wanci dalu ingkang mapan wonten ing kasatriyan Madukara. Garwa Sang Arjuna nenggih Dewi Wara Sembadra miwah Dewi Sri Kandi ingkang nampi sowanipun ingkang putra Plangkawati nenggih Hyang Angkawijaya. Rinangga kinempit-kempit minangka pangesok ing rasa kangen kaliyan putra ing banget den tresnani. Kula putraning sun sira iku wis wanci bisa lan jenenge wang anakku lanang bocah bagus putraku wong asigit Angkawijaya padha winantu Basuki anggonmu sowan kulup nuninggih Kanjeng Ibu wilujeng kala sowan kula niring sambikala sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Ibu Wara Sembadra. Ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat diprayogakne anggonmu lungguh cah bagus. Inggih pangraos boten kurang sekeca anggen kula sebo Ibu. Nuwun sewu Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi sembah kula kunjuk Ibu. Bat-bat anakku bocah bagus, Angkawijaya ndak tampa semono sing kadar Bloko suta blak kotang terus terang wae ibumu wis kapang ibumu wis kangen kepengin ketemu kelawan sliramu kepengin ngerti anakku lanang anggene deku-deku ngabekti kelawan ibumu mula kang mangkono lali-lali den elingna ya nggih Angkawijaya nadyan to kowe bakal jumeneng dadi satriya kondang dadi prajurit ingkang cerapang Surasekti Mandraguna duweni derajat pangkat sarta kamulyan ndak pundhut kanthi banget aja pisan-pisan kowe nglirwakake anggenmu bekti kelawan ibu nadyan kaya ngapa lan kepiye bejo bejane anak kuwi lamun ta uripe isih disebul karo pangestune wong tuwa wadon Angkawijaya pametaring masitaning ati cumantok haniru pujangga dahat muda ing batine marma kedah ginunggung tan murup yen ngesemi hamaksa hang rumpaka poso kang kelan
kang ketula-tula pinalaten rinuruh kelawan lirih mrih padhanging sasmita Eco dene imbal warcane mapan wonten ing kasatriyan Madukara Kocap. Pratane Dyan Arjuna ingkang dumrajak tanpa laraban. Haritane satriya luwih kang mardi mring kaotaman. Tanpa katring pangestine wanci gagat enjang sakaring angguwan bersih manam rama arum ibur angin dari jroning mansari labati do endae itu kejang sesuatu Pangeran Danang Jaya aku ngapurake sembah pangabekti kunjuk paran yo Sembadra wis ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestu kumara kaki tampan ono Gurawalan anggen kumundi mugi ndadekake jimat nuwun sewu Pangeran Sarawuh Paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk paran yo kenes Sri Kandi wis ndak tampa gawe bombong ing rasa kula Ramamu wis kondur mring Madukara Abimanyu bektiya karo Ramamu ya nggir Prodha montat lir kinetap duka yayah inipi Jojo pangma wingo-wingo wangis setan mimbo menungso layak kowe tak opiak ning Plongkowati suwung jebul kowe ndelik ning kembene mbokmu cuplak andeng-andeng ora pernah nggone Batutu Pangeran aduh eleng paran wenas dening Ludira
kawang-wang gegono sang sumirat Kanjeng Rama dosa lan kalepatan kula menapa dene paduka ngajar dumateng ingkang putra Abimanyu Rama dosa munduk gendong luput munduk indit kowe cilik tak gedhekake gedhe tak pinterke entek-entekane ngarep ngurak-arik jenenge bapakmu Ripalungguhan iki ora perlu kakean bebangan Kalimasada ana ngendi ingkang jengandika kersakaken kados pundi kowe nyolong Kalimasada nyun sewu kula ngertos Kalimasada ical nembe dinten samangke napa malih kok nyidra babar pisan mboten wonten ceceking manah kados mekaten janji ora gelem ngaku tak pecah dasmu Kanjeng Rama kula mboten ngertos icaling Kalimasada Rama Kanjeng Rama tempat Abimanyu Pinangka kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya setukang walang ati ya setukang nesing tias tobat anakku bocah bagus karumu apa dosamu apa kelawan ramamu dene kowe dijempalani kaya mangkono ngger Kanjeng Ibu Sri Kandi kula mboten dosa kula mboten luput mboten ngertos sangkan paraning bilai dening Kanjeng Rama kula kadakpa nyidra wujudipun Kalimasada tobat pangeran aja ngono kowe pangeran Madukara hawane panas ayo nyingkir saka kene wah tobat Pangeran Arjuna kowe kebangetan Pangeran kowe ngopo wong wadon krubyuk kabutan pinjung kowe nyingkira kowe minggato Sri Kandi endi Abimanyu bakal pecah sirahe mergo wis mirang-mirangake wong tuwa nyidra Kalimasada aku momong Abimanyu ki wit cilik tak kula mentakani becik aku ora bisa nampa lamun Abimanyu kadak wong nyidra Kalimasada kuwi fitnah kuwi pandhok kaya ing saranyata kula aku sing ora trima aku tetengayo karo anakku si Abimanyu yen kowe ora trima arep apa tegese kowe yen belani anakmu tak padhake sak dosamu aku sing bakal ngajar kowe karo Abimanyu ajar aku mbiyen bisa perang sing ngajari kowe nalika lakon Sri Kandi Meguru Manah Ripalungguhan iki kepeksa kadegdayanku kanggo wani karo kowe ora wani karo janakane ning wani karo tumindakmu sing ora ndalan ilang nyawamu
Ayo. Oh! Menang ora kondang kalah malah babar wirang. Sepira to kondange Janaka yen mung tanding karo Sri Kandi. Nanging ning negara iki hukum kudu dijejekake kanthi saadil-adil. Sama beda dana dendha. Nadyan to sanak kadang keluarga yen pancen dosa kudu nampa pidana. Kowe kudu tak singkirake saka kene Sri Kandi. Ayo, pura-pura jaya merata. Nanti ngono aku. Batu-batu, Mas. Wah. Biyen bayi abang kowe digodhog ning Candra dibuka ora mudan. Yen saiki duwe kaprawiran aku ora gumun. Nanging kowe wani karo bapakmu tegese aku kudu tega karo dapurmu, Gatot. Gebrak Bandung Bandawa Samba tibamu. Kang Pak ngawur. Sapa sing ngendhangke Kakang Gatot? Aku karo apa? Kakang Gatot ki bener mbelani wong jujur, kowe sing kleru. Lapurmu bayi ngerti apa? Yen mbelani karo Kakang wak padhak yak dosamu, kowe arep apa? Idak-idak dhisik aku.
sewu Kakang Mas Werkudara. Kepeksa ingkang rayi kula pun sadewa ingkang lemah bengkah nyela-nyela sarta nyapih anggenipun Bandayuda kaliyan ingkang putra. Sadewa kowe nyingkira. Aku sing bakal ngajar karo Antasena. Paman kowe nyingkira aku urung mundur. Aku kepengin meneh pasinaon karo bapakku. Tak idak-idak jotose raine. Ah, ilang nyawamu. Ayo Madaka Ngarsa. Wis, Ngger, wis. Perkara iki mengko ora bakal rampung yen carane ngrampungake mung nganggo regejegan kaya mangkono. Nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara sampun prisa napa dereng sinten ingkang memba warna dados nata Ndarawati mitnah dhumateng pun Abimanyu? Sing kok karepake piye? Antarja tawanan gorene nggih. Bapakku, basaku katur Durna guruku. Ya nggih, Bratasena. Wis ndak tampa gawe Sukarnaning driya ora liwat pangestu kumuragake tampanana. Dongeng diwiwiti. Nalika semana negara Ngamarta ketekan dayoh-dayohe Kresna, ngrebuki langit cimat jamus Kalimasada Kresna paring dawuh lamun Kalimasada cinidra dening Abimanyu. Janaka mangkat Werkudara nututi Kresna ya arep nututi kedadak ning alun-alun Pethuk karo satriya loro ya kuwi Antarja karo Antasena. Takone Kembang Jaya Kusuma ora duwe cakra Ranggawa, banjur Kresna diajar karo Antarja. Gandeng wis sejatinipun bapa mula lek sambat lole. Sing gedhe pangapuramu Bima, sing memba warna dadi Ratu Ndarawati mitnah ponakamu Bimanyu iki aku Werkudara. Antarja. Pripun Kakang Mas? Edian tenan. Menawi paduka kaliyan Antasena dipun tutukaken anggenipun perang saged kula wastani rebut balung tanpa isi, bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas. Mila supados mboten wonten dosa lan luput antawisipun bapak kaliyan anak Kakang Mas Werkudara kaliyan Antasena. Menika kula caosi wekdal anggenipun badhe nglebur dosa ran ingapuran. Monggo. Antasena. Apa, Pak? Aku wong tuwa ngruwasane akeh lupute. Kowe canom sing gedhe pangapuramu aku ndodho dosa iki wae. Ya, Pak, padha-padha. Aku yo njaluk ngapura lek ku njejeki ndasmu mau. Ngapura ya luwak ora. Mosok nggih. Ingkang memba warna dados Ratu Ndarawati menika Bapa Durna. Mongko Abimanyu karo Sembadra lunga. Srikandi ndak kendhangake menika dados tanggal jawab paduka Kakang Mas. Tumilah mangulah ngelmu bangkit ing bangkit mikat reh mangukut ing Om ilah ngawik namastu namasidam muga rahayu sagung tumuwuh
Nuwun sewu Raden Ayu sarawuh paduka wonten ing pertapan Widara Payung mriki. Kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk Raden Ayu. Iya penemban banget panarimaku. Ora liwat salam taklimku kunjuk ana panjenenganmu Sang Wiku. Nun inggih Gurawan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Nuwun sewu mboten kok kami tambuh nanging dasaripun dereng wanuh kalilan kula nila gondo. Jengandika menika putri saking pundi lan sinten sesilihipun? Ya penemban ditepungake. Aku saka kasatriyan Madukara dene jenengku Wara Sembadra. Iki anakku lanang Abimanyu. Inggih bekti kula kunjung Sang Wiku. Iya Raden sampun kula tampi dene kula menika ingkang dados pangarep wonten ing pertapan Widara Payung mriki nami kula pun Widara Sekar. Ing mapan wonten wingking kula wujud raseksa menika cantrik kula namipun Widara Geni. Samangke kalilan kula cumadong dawuh wonten wigatos menapa rawuh wonten ing pertapan kula mriki Raden Ayu. Penemban ndak rewangi munggah ana pertapan Widara Payung mergo aku ngrasakake hawa ingkang tentrem kahanan ingkang asrep. Aku bisa mawas lamun to panjenenganmu ki Brahmana ingkang putus. Yen pancen ana lilaning penggalih, anakku Angka Wijaya ya Abimanyu iki bakal ndak suwitake ana ing pertapanmu kene penemban. Aduh Raden Ayu, nggih. Yen to telu kados mekaten mboten langkung sendika ngestakaken dawuh kula nampi pakurmatan ageng ingkang kados mekaten. Namung kemawon menawi dina samangke kula dereng saged caos piwucal ngelmu kawruh menapa kemawon dumateng ingkang putra Angka Wijaya karana kula badhe minggah kayangan. Perlune apa penemban? Kula nampi serat sedahan saking para dewa supados kula sowan dhateng kayangan anekseni upacara pasiksan. Mapan wonten ing kawah Candradimukha wonten titah kekalih ingkang naminipun Sri Kandi kaliyan Gatotkaca nedya kasiksa wonten madyaning Candradimukha Raden Ayu. Lir Kartika panjresuk sumilak wadana kengis kongasadining kusuma memayu waloyeng nagri kraitan dimen grabdo ing kagiat sotaning galih nenggih Sang Brata Jaya Sembadra dupi banget ucape nenggih Sang Widara Sekar lamun ta ingkang rayi Sri Kandi miwah ingkang putra pulunan Gatotkaca sinemplungake ing Candradimukha mangkono Dyan Angka Wijaya mubal muruk makantar-kantar kanepsone tanpa pamit lolos saking sasana minggah kahiwangan Suralaya. Kagyat risang kapirangmu rinangka kinempit-empit ingkang putra tindak pundi Raden Ayu? Penemban ruhanana lamun ta Sri Kandi kuwi adhiku, Gatotkaca kuwi anakku pulunan, mesti wae Abimanyu merkitik rasane tan wurunga bakal munggah kayangan bakal unjuk rasa. Ndak suwun panjenengan pinarak wae ana pertapan. Ndak susule anakku Abimanyu nganti ana bebel borote aku dadi ibu kudu mbebantu penemban. Kula suwun sampun ngantos pegat ing kaprayitnan Raden Ayu.
manut lakune Kurawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra tandya Sang Setyaki menyat ngadeg ngambil sanjata ing Suramrata Jayamrata girebuten aku ayo sayuta mara sakethi wuryampian kaya wong njala rebuten kaya menjangan mati Abimanyu sing bakal ngadili para dewa sing wis menceng kiblate dewa kuwi bisa lungguh ana dampar kadewan merga disuruh nganggo swarane para kawula ning nyatane bareng wis dadi dewa wong arep nyiksa rasane wong cilik merga kowe mung golek marme pribadi lan golongan janji Kakang Gatotkaca karo ibuku Sri Kandi ora nduk entasake saka kawah Candradimuka kayangan tak gawe segara geni ing kene dalan patimu Wedian. Wah. Wah. Loh, yo. Wah. Loh. Ah. Ah. Wah. Ah. Parah. Ah. Edian. Oh. Wah. No. Yo. Ayo maju bareng para dewa. Dadi awus. Tobat anggen mulabuh karo bener mbebila karo kautaman ndok rewangi toh jiwa raga Abimanyu
ora mung wong lanang utawa satriya ingkang sipat jalu. Apa dianggep wong wadon ora duwe kaprawiran? Ora duwe kaprawiran, ora duwe kaprawiran. Oh. Ah. Oh. Wait. Iya. Ah. Ah. Oh. Woi. Ah. Oi. Ah. Hey, hey. Dewa Sukata marang kang soreng prang ngudani arum-arum ngendanu ngawiyat Kakang Narada sumengko pengawak Bajra sigra mawa kita baya wonten wigatos menapa Kakang Adi Guru ngaturaken kedrawasan jumbuh kalian atur kula nalika wingi anggen paduka wani nyiksa titah kekalih nenggih pun Sri Kandi kalian Gatotkaca jinemblengaken wonten madyaning Kawacandra Dimuka menika glandang carang saking pucuk perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan Ketitik palungguhan samangke wonten titah pujangkara kalih Abimanyu tuwin mboke sing bledhak dadi buta. Nenggih pun Wara Sembadra ngamuk punggung Suratamtaha wonten ing Suralaya. Lajeng para Durandara, para dewa menapa mboten makarya lan makarti. Sedaya mboten wonten ingkang mangga puliya. Samangke Purbawasesa wonten asta Paduka Adi Guru. Abot kayangan apa abot lenyeksa karo Sri Kandi yen ngeman karo kayangan lare kalih niku kudu dientasake saka Candra Dimuka nen abot kalian Sri Kandi lan Gatotkaca kudu disiksa ning Candra Dimuka kayangan remuk bubuk dadi rempon ndi
Wanodya Yutama ngambar aruming kusuma Sarawa paduka pukulun wonten ing Candra Dimuka kula pun Sri Kandi ngaturaken bekti kunjuk pukulun semantun ugi kula pun Gatotkaca ugi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk pukulun Sang Hyang Jagat Pratingkah ya nggih Sri Kandi kelawan Gatotkaca us ulun tampa gawe bombong ing rasa iki rasa pangrasamu iki piye Sri Kandilan Gatotkaca ing atase digodhog ana madyaning Candra Dimuka kok semune ora ngrasakake panandhang. Menawi mekaten tegesipun Candra Dimuka menika nggih saged milah sarta milih nggih dinadyanto menika kondhang. Bilih papan kang kebak geni parandene menawi tanpa dosa lan kaluputan buktinipun ugi mboten tumama kadhi mekaten. Inggih Kakang Narada Sri Kandi wonten dawuh kula nadyanto dewa kuwi kuwasa nanging panguwasa ulun ora bakal ndak gunakake kinarya godo tegese ulun batalake anggen ulun nyiksa jeneng kita kelawan Gatotkaca saka panase geni Candra Dimuka nanging jer Basuki mawa biya jeneng kita bakal ndak entasake saka Candra Dimuka waton bisa ngasorake mungsuh ingkang barang ngamuk ana ing Kahyangan Suralaya. Nyuwun pangapunten pukulun sampun dados sumpahing manah kula mboten badhe mentas saking Candra Dimuka sarta mboten badhe wangsul dhateng negari Ngamarta menawi mboten saged dados obor pepadang tumraping petenging negari kula Ngendraprasta. Maknane kepiye? Kula mboten badhe wangsul menawi wangsul kula mboten amandhangi dasaring negari pakeming praja jati dirine bangsa nenggih pun Cimat Jamus Kalimasada pukulun Sri Kandi wonten dawuh Wuruhanana yektine Jimat Jamus Kalimasada kuwi ana asta ulun ndak jabel saka regemane Puntadewa nanging ulun banjut Kalimasada kuwi uga mawa dasar sarta mawa pitung apa to darunane kaya mangkono wis cetha pratela lamun to Kalimasada kuwi 5 perkara ing dadi dasaring praja ning nyatane Ripalungguhan iki babar pisan ora ana guna paedahe buktine tingkahe menungsa patrape wong Ngamarta wis ora nyuntuh sarta nulodo marang jati dirine bangsa ingkang sinebut Kalimasada. Ripalungguhan iki Kalimasada bakal ndak kondurake ndak paringake jeneng kita nanging srupi weling ulun marang kabeh warga Ngamarta. Isining Kalimasada ingkang bab panembah lan rasa kamanungsan lan tetunggalan sarta mupakatan ingkang kebak kawicaksanan satemah babar adil kang rata aja mung diapalake ning kudu diamalake mung ruwing bebrayan agung. Ladalah Suramrata Jayamrata satriya murup dadane sak tebah sapa jagone para dewa Gatotkaca wis apa Ludramuka
kowe aja melu celeng boloten kebolatengen. Endi dewa kon maju barang gaglake limpane. Wong apa ya? Apa kira-kira dewa wis kentekan senopati? Wong wadon krubyuk kabotan pinjung makju ana palagan. Sapa? Ndangu dumateng dajat kula nami kula Punwara Sri Kandi. Aku Ludra Muka. Kowe aja melu celeng boloten kebolatengen tumrap lelakon iki minggat. Nadyan kados pundi kemawon kula badhe madheg senopati. Kowe engko mesti mati. Mapan menika ingkang kula ajak. Kok ngono sebabe apa? Awit menawi Sri Kandi pejah sami kemawon dipun pejahi dening Mbak Yu Kulawara Sembadra. Batu-batu Sri Kandi. Babar pisan ora nduga mono. Si Adi wis luar saka panandang. Inggih Kakang Mbok. Malah pangestinipun Kakang Mbok Sembadra kula saged amandha ngisar Tambayong mangsul wujudipun jimat jamus kalimosada ingkang binanjut dening Sang Hyang Giripati Kakang Mbok. Syukur bagi sewu nadyanto wong wadon parandene duwe jiwa prawira lan gedhe lelabuhamu. Garwanipun Kakang Sembadra kelawan Sri Kandi. Aku Janaka ndodho marang keluputan. Kakang Mbok Sembadra kok prisa kula mapan wonten mriki ingkang nyanjangi sinten? Sing kandha ya kuwi pendhita saka Widara Payung ingkang apeparep Resi Widara Sekar. Piyayinipun kok sae sanget ngoten. Ora mung apik ning piyayine ganteng banget. Isih ganteng penemban Widara Sekar yang ditimbang karo tilasane awake dhewe mbiyen. Sri Kandi Sembadra aku ngaku luput ayo bali ning Madukara. Kakang badhe wangsul teng pundi? Aku tetep bali ning Widara Payung ayem rasaku ning kono. Kula nderek Kakang Mbok. Sase
pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang menika Raden Ayu Sembadra sampun wangsul kanthi wilujeng dhateng Widara Payung. Iya penemban sing ndok kandhakake sing disiksana Candra Dimuka aran Sri Kandi. Ya iki sing ana pangarepamu iki adhiku. Bekti kula kunjuk penemban. Inggih Raden Ayu sampun kula tampi. Penemban nuwun sewu kula maos ayem tentrem mapan wonten ing mriki. Pramila saking menika mugi wonten linaning penggalih. Kula pun Sri Kandi badhe nderek swita wonten ing pertapan Widara Payung ngantos sak kukuting gesang kula. Semono uga aku penemban. Lilanana uripku tak entekake ana ing pertapanmu kene penemban. Menika sinten? Aku bojone Sri Kandi klawan Sembadra jenengku Janaka. Kaparingipun ngados pundi? Sing jenenge wong lanang bakal tuwuh kanepsane lamun ta dijawat bojone lan dijarak anake. Patrape Sembadra karo Sri Kandi padha karo nyolok mripate Janaka ngipatake katresnane wong Madukara. Merga kabeh do gandrung kayungyun kelawan dedapuran. Menika sanes pikajeng kula nanging menika pikajengipun ingkang garwa piyambak sing tegese ngene. Pangeh lamun cah loro kae gelem bali ning Madukara lamun ta durung tak tugel gulumu Widara Geni. Ing dadi buta kemau Yayi Setyaki. Inggih Kakang Mas nuwun pangapunten kula nilar tata krami wani tanding kalian jengandika Kakang Mas Madukara. Ya ora dadi apa. Setyaki banjur sing dadi Widara Sekar kae sapa? Kula aturi menggalih piyambak to Kakang Mas menawi cantrike Setyaki njur pendhitane sinten? Mrata Jayamrata gerbuten aku. Utang wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati. Janaka kowe wis mateni siswaku kinasih ya kuwi Widara Geni. Ijalana nyawamu dina iki.
menawi badhe mejahi dhumateng kula mboten badhe swala. Kowe tek satriya lanang ing jagat lancuring Madyapada kok mung pasrah pati ana ngarepe pendhita. Karana menawi kula pejah sami kemawon dipun sampurnakaken kadang kula Darawati. Kanapa? Ing atase Pandhawa Kisruh kelangan Kalimasada. Ngandika kok malah reka-reka dadi paranormal. Kula mriki nggih pados tiyang sepuh ning mesti entuke malah cah enom. Kowe iki ngopo, Hara? Ndak rewangi aku dadi pendhita ngene ya golek sisik melik ilange Kalimasada. Nyatane kowe kudu ngacungake jejempol karo bojomu Sri Kandi. Merga sing bisa mboyong baline Kalimasada minangka paugerane bangsa. Dudu Werkudara, dudu Janaka malah wong wadon Sri Kandi. Aja pisan-pisan kowe nyepelekke karo wong wadon merga giri lusi. Janma tan kena kinira. Nadyan sipate putri lamun to gelem krida kala mangsa bisa ngasorake wong lanang kaya kowe. Apo aduh paman Batang cakrilangung batang sunalono isuda memando kademang kambine abanganku yen wis kepuwang sakala arewe lamun turun kata jebene demandarasa namun busana pranyata tadu jiwa iksa selain nyata banget panarimaku Sri Kandi sipating putri parandene duwe kaprawiran ingkang kaya mangkono, duwe kendelan sarta tanggung jawab ingkang gedhe. Nyatane renteng sarta ruwet ingkang nimbrung ana ing Ngamarta sing bisa dadi lantaran usada balining Kalimasada ya mung kowe Sri Kandi. Nun inggih sinuwun mboten langkung kula ngaturaken panuwun awit kula ngaturaken tandha syukur dhumateng ngarsaning Hyang Agung dene kula menika namung sadremi dados lantaran. Ha inggih sinuwun lan sedaya para momongan kula Pandhawa. Sumrambahipun sinuwun Prabu Ndarawati tegesipun ingkang ruwet sampun udar, ingkang peteng sampun padhang awit dayanipun sang putri Wara Sri Kandi ingkang krida. Wangsuling Kalimasada mahanane katentreman kayuwanan ing wewengkon negari Indraprastha. Tentreming negari Indraprastha mugi anyrambahi dumateng keluarga ageng lan sedaya para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing kitha Mojokerto ingkang ripalungguhan samangke ambawarsa kaping 150. Mugi-mugi sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti kanthi donga slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing mirsani tanggapan